Kang Tekya kala Curanggrawa. Ladala Yudi kepiye Yai? Ana wujud ing satra mlebu nang alas kene. Muparake parisaning para jim setan prikayangan ilu-ilu panas mati kleng-kleng balungan sandak. Mongare ditakoni satru ngendi kang dadi pinanggane? Sopo kekasih? Satrio, aku takon. Satrio ngendi sapa jenengmu Satrio? Ana buta takon tanpa parikrama tembung ucarus kaya ngangge gusah. Ngendi dangamu sapa pracikamu? Kowe lah dalan junjung dongkon junjung pracika. Ditakoni turung cetha wangsulane bali pitakon ados song kowe wukir pidan paraning Bathari Durga. Takon kalau aku setan Janggir meksa aku. Setan Janggir meksa. Banjur sing mburi sapa? Takon karo aku Curanggrawa ya setan maling raga, maling suksma. Bali pitakon sapa jenengmu Satrio? Satru pamadyaning pendhuing Madukara Kasiraden Arjuna. Pamadyaning Pandhawa ing Madukara Kasiraden Arjuna. Janaka Risang Danandaya. Janaka Risang Danandaya. Bambang Permati. Bambang Permati. Kumbang Ali-ali. Iki lah dalan sing mburi irunge dawa sapa? Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong Ronggeng Jiwa Sudawala. Ronggeng Jiwa Sudawala sing mburi sapa? Sing mburi Geger. Sing mburi? Ya sing mburi ya Geger. Jenengmu sapa, Man? Man manuli bibimu apa nyong? Wong ngewi temen. Jenengmu sapa, Kang? Kakang uli bekayumu apa nyong? Ngarep takon karo nyong jenengku Saudara Bawor. Oh, Cengkaru Kamor. Budhek Saudara Bawor Cengkaru Kamor. Wis buta budhek mayeng-mayeng ya to. Ngati-ati Kang, mlebu ning alasi ana penggedhening para Drupiksa Kang. Kaya-kaya ki arep ngrubeda tindak Indra Janaka. Pokoke aja kadowen mengko angger butane ganggu balangi bae karo watu. Ngatos-atos nggih, Den. Iya Petro ora bakal langing kaprayitan nggih. Janaka, Onong baran ora kena mbacut kowe mbubarake para jim setan prikayangan. Saka Ganta Wijayang katon kang mangambar arum gandane. Ana sing geglundung pecasire, ana sing gejurang sempal baune para jim setan. Aku nyeput ora trima. Entuk yo mbacut ora entuk mbacut. Wani kawan aku. Sambar ndrimpet rambutmu tak tigas jangane. Weh latal. Kekecer kaya manuk branjangan kopat kapit kaya buning naga tawangin. Candak samirung pundas samirung panging mudha sumyur kuandamu parat.
Kadangmu sapa? Wis sekan sekar peponden Sri Kresna terpos peta terpos peta Rama Kiri-kiri kang nyolir prapata abang kalakar mangoweng mongso amin tolawan hanggros-rosing nabda kadaya nanubra Om Detewangga Rudra Mas Pati Raja Dewaku Satriya kowe kawe patine kancaku bawaning sedulur tega larane ora tega marang patine Janaka kecandhak dening aku untal malang ora dadi slilit Ah, Ah, yeah. Ah, yes. Wah, sandak Aduh, nuyung. Ah. Wong elek kaya wedhus maju. Bawor iki ya men. Ala wong bojoku demen. Mripate ombo kaya tomat medeni. Kowe maning ora wedi nyong sing duwe mata be wedi. Bisane ono wong duwe mata dhewe kok wedi. Mulane sejege urip nyong ora tau ngilo. Wor, kowe ngerti buronku, Wor? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene buronku dudu kidang menjangan. Janaka bakal tadah kala mangsa. Ora usah mungsu ndaraku mungsu nyong bayu. Wani karo aku, wani. Janji nyong kala mungsu kowe tak umbe uyuhmu. Tukang umbene uyuh.
Wedi apa ora? Ora wedi. Perang ngger pecicilan turi dela bae kencot. Beda ngger perang meneng bae iki tenagane awet. Oh mlumah. Nyong ngger kur mlumah kae kuwi sitae kowe. Beh. Melu wae wor. Melu kader mung mlumah. Kurang ajar. Malang idoni. Ngene buru angger wani ngene buru iso. Ya. Ya. Ah, kecekel kowe. Dot. Buta goblok. Kepriwe kang ana buta-buta mati kok ora ana tatune. Senajan pinter pecicilan melumpat ngiwe melumpat nang njungir ya pinter ning kala teori. Lah Kang nganggo teori apa, Kang? Nyong perang ta ora tau kaken pola. Jalaran nyong ngerti wong angger perang kaken pola ki gelis mati kowe. Mulane nyong ditubruk kaya nyong meneng bendekem bae. Dilala wong bejane inyong. Buta sarungan ora katrokan. Lah terus gawa gegep dicadut. Butane tek cadut kok mati. Wah pinter manten Kang Baur mungsu buta ki carane menang kepiye ngerti? Ngerti dong ayo dong. Darane derek jangan dikaduan ya dong. Gelundungno Kang